Wis kuwi to. Wis. Mas gelangan tingali. Mau bangga mas wis aku garep tak tutupne kok. Oh nana Mas gelang mas. Antingal. Aku garep nyanyi kuwi mau wis dinyanyekne karo Putri. Sendi aku bingung. Sinarengan. Iya, Sinarengan iki apa to? Kebersamaan. Kebersamaan bebarengan. Heeh. Urip wong loro. Laku teko tuwa bebarengan. Muga-muga mlaku bebarengan nganti tua Mas Charles dan Mbak Nisa. Kita Kita itu ditanggap ning acara wedding. Lagunya itu juga harus nuansati semangat. Aja sing nuansa sing koyo putus-putus. Contone. Kayak contone sapa mau?